Ibu bapak ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, pinanggih malih wonten ing renungan sadar wulan Juni. Ing wekdal menika kita pinanggih wonten ing dinten Jemuah Pon tanggal 2 Juni 2020. Kula Pendeta Magdalena Eli Kurniawati saking GKJ Kerten badhe nglantaraken sabdanipun Gusti ingkang kapethik saking kitab Jabur bab 53 ayat ingkang gangsal ingkang mekaten sabdanipun Gusti. He nyawaku, yo gene kowe kok tumungkul. Yo gene kok ngolang-aling ana ing jeroku. Ngarep-arepa marang Gusti Allah, awit panjenengane tak puji maneh, panjenengane kang dadi pitulunganku lan Allahku. Saking serat Jabur bab 53 ayat gangsal menika, kita sesarengan badhe ngegilut pangandikanipun Allah kanthi satunggaling jejer ayem ing satengahing prahara. Temtunipun wonten ing gesang kita menika sampun boten asing malih kalian satunggaling pepujen ingkang kapethik saking KPJ 117. Kula tansah kaangkat maring arga, kula kuwi anempuh prahara. Wit kiat, wit sinanggis wiwinyo, anglangkungi budidaya kula. Menawi kita mirengaken pepujen wonten ing KPJ 117 menika dados salah satunggaling translitan saking pepujen utawi tembung ingkang irah-irahanipun Yures Mi'ab. Menawi kita gatosaken lan kita raosaken wonten ing saben cakepan, tembang menika asring kakidungaken nalika tiyang menika nembe ngadepi perkawis wonten ing gesang. Nalika tiyang menika nembe dipun abenajengaken kalian momotaning gesang ingkang karaos awrat wonten ing manahipun. Satemah pepujen menika ugi saged dados sarana ngingetaken dhateng kita para pitados menawi Gusti menika boten natih nilar umatipun. Piyambakipun tansah wonten ing lelampahaning gesang kita. Mila sejatosipun menawi kita sesarengan sami gatosaken lan ngraosaken kados pundi Gusti menika makarya wonten ing gesang kita. Temtunipun kita dipun brek supadosa sampun ngantos kita menika ngraosaken ajrih lan kuwatos ingkang tumemen wonten ing gesang kita. Awit Gusti menika wonten ing gesang kita, Gusti menika nganti kita sedaya satemah kita menika saged dados kiyat. Kita saged nglampahi sedayanipun menika kanthi kebaing pangajeng-ajeng. Lan bab menika ugi ingkang dipun andharaken dening Jabur wonten ing 53 ayat gangsal. Menawi kita sesarengan sami gatosaken serat menika kanthi saestu, wonten ing ngriku sang juru mazmur ingkang nyerat Jabur 53 menika kadosipun estu-estu sangat ngugemi bilih Gusti Allah menika tansah mitulungi ing satengahing karupekan. Piyambakipun menika ngrumaosi wonten osi ing manah ingkang nelakaken raos ajrih, raos kuwatos, ngantos karaosaken nyawanipun menika ngolang-aling. Ananging kanthi kesadaranipun sang juru mazmur menika lajeng paring pemut tumrap dirinipun piyambak supados tansah anggadhe pangajeng-ajeng dumateng Gusti Allah kemawon. Nah kanthi anteping manah lajeng sang juru pemazmur menika paring paseksi kados ingkang sinerat wonten ing ayat gangsal kala wau. Ing pundi Jabur Mazmur menika nelakaken paseksi pilih panjenenganipun menika ingkang dados pitulunganku lan Allahku. Lan pangaken menika temtunipun nuwuhaken satunggaling kekiyatan ing pundi Jabur Mazmur menika ngraosaken bilih Gusti Allah menika dados etuing pitulungan
Satemah gesang ing jabur Mazmur menika boten dawah ing raos mangu-mangu, kuatos awit saking panandangipun. Nah mekaten ugi tumrap kita sami ing wekdal samangke. Nalika kita menika nembe ngadepi wonten ing kawontenan ingkang boten temtu wonten ing gesang kita. Menapa kita menika tasih ngraosaken mangu-mangu lan ajrih wonten ing gesang kita. Menapa kita menika tasih sok kadangkala menawi wonten ing basa Indonesia menika meragukan pitulunganipun Gusti wonten ing gesang kita. Temtunipun para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, lumantar pangandikanipun Gusti wekdal samangke, kita kabrek supados sumangga kita niti priksa wonten ing manah kita piyambak-piyambak. Kita wangsulaken malih dhateng kawontenan diri kita piyambak-piyambak. Nalika kita ngadepi panandang utawi momotaning gesang, menapa ingkang kita tindakaken? Temtunipun nalika kita menika ngraosaken pangandikanipun Gusti wekdal samangke, kita dipun brek supadosa tetepa ngraosaken katentreman. Kita saged ngraosaken ayem, kita saged ngraosaken kiyat lan kebaing pengajeng-ajeng nalika kita menika ngaturi Gusti rawuh wonten ing gesang kita. Awit wonten ing Gusti Allah menika wonten satunggaling kegiatan. Gusti Allah menika ingkang ngamping-ngampingi kita lan dados pitulungan kita. Satemah kita menika saged ngraosaken kiyat lan kendel anggenipun nglampahi gesang ing wekdal-wekdal sakcandhaipun. Pramila Ibu Bapak saha para sedherek kekasihipun Gusti, sumangga lumantar serat jabur Mazmur menika kita sesarengan samiya tansah njagi katentreman wonten ing manah kita. Kita dipun brek supadosa kita menika tansah ngraosaken tentrem rahayu sinaosa wonten ing satengahing prahara ingkang nembe kita raosaken kanthi kunci kados dene pemazmur inggih menika ngaturi Gusti rawuh wonten ing manah kita lan kita tansah anggadhe kapitadosan bilih Gusti Allah menika boten badhe ngujiwani kita. Gusti Allah menika tansah nganti kita ngantos ing pungkasanipun mangke. Gusti tansah berkahi kita lan Roh Suci tansah nganti kita sedaya. Amin.